Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kabeh iku ana srana. Ora iso wong dadi apik dhewe ora dituntun iku ora ono. Bahane apik tapi nek mboten dituntun mboten saged. Syekh Muhammad Bahauddin Naqsyabandi awit alit niku mbon atine bening, mbon atine khudur nang Allah, tapi nggih dituntun karo gurune. Namine Syekh Amir Kulal. Syekh Abdul Qadir Jailani niku wali awit cilik, tapi ya dituntun karo guru. Kowe iki ndagake apa? Kepengin apik dhewe. Mangsamu wis apa? Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang sedaya. Ya kudu istiqomah saisane. Nek menawa ana mangsane engko Gusti Allah paring kanugrahan dibuka ati niki njuk iso kenal mahabbah kali Kanjeng iku minangka dadi lawang mahabbah seneng karo Gusti Allah. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani. Allah Allah niku nuntun hati ben bener. Wong ati niki nek salah, nek ati niku gek ra ngenah niku paribasan weteng dikebaki ngantek kewaregen niku urung lega. Nisbate moto wis dijereng ombo, wis werna-werna sing didelok ngantek rata niku ya urung iso lega. Nisbate kuping ngantek paribasan dicedhakno nang pinggir kuping dikoroki pisan kupinge raketang distel banter pol iku urung iso lega. Niku nek pancen ati urung genah. Ya Allah, mugi-mugi niki ora wong putus asa. Tune kepengin dunya pancen wis ora iso kasil ya saiki golek-golek akhirat nek mono kasil ora ngono. Kudu disadarke saestun ati iki. Akhirat iku priye, donya iku dununge piye. Nek mun kaya ngeten paham ora disusah. Dimaksane dunya niki arti gawe istana sing megah. Bon tahu niku. Ngantek zaman semonten Fir'aun niku ngendik takon kali Nabiullah Musa alaihissalam, aku duwe istana sing megah kaya ngene, tolong kowe iso ora nacat iki istanaku sing kaya ngene. Nabi kok sing mulang Gusti Allah iso wae. Senajan istanamu megah kaya ngene ora ana sing nandingi, ora ana sing madani, tapi tetep ana cacate. Apa? Bakale rusak ora suwe. Nah, temenan. Nggih. Rumangsane wong arep digawe endah edi ganteng ayu. Ning niku nggih mboten dangu. Bojomu iku jaman nalika nganten anyar wis ngantek mingser rasane kudu weruh kudu mulai. Aku tak takon saiki bojomu mingser rong sasi ra mbok goleki napa dol. Mergo rupane wis ora kaya mbiyen to.
Lah kowe kok maido bojomu rupamu kok rupane ora kaya wong rupamu dhewe ya wis ora kaya mbiyen. Mula wis ora ana sing langgeng iki. Nom ya ora langgeng, tuwa ya ora langgeng. Mun kaya ngeten iki kelakuane. Zaman Mbah Buyut mun boten enten sedaya sepantaran generasi niki mbon icon. Ya paling-paling sing kula jenengan ngertos niku tiyang setunggal kalih nek panjen jaman semanten dados tiyang ingkang pinunjul. Nek tiyang sanes pun boten ketinggal sedaya telas. Sak ngandhapi pun malih zaman bapak kula panjenengan sedaya, ibu kula panjenengan sedaya sepantaran sak generasi niku mun boten enten. Mun boten enten sing dielingi babar pisan kejaba wong sing pancen jaman semonten pinunjul. Kula jenengan kumpul buyut, kumpul mbah, kumpul pak niku dereng dangu mun boten enten sedaya. Asline kula jenengan sedaya niki mboten dangu ki ora ana. Dan akan dilupakan oleh generasi yang akan datang. Nasyam mansia. Kejaba nek kula jenengan pamit duwe ngamal sing sae yang bisa dikenang oleh generasi yang akan datang.